Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biridwa'illahi ta'ala barakatuh wa syafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa wajhihi wa dhurriyyatihi wa ali baiti ajma'in assalamu alaikum rahim Mayyidin ya libaiti ismanya nafi'ah wa ya'udin bihi mawzulan wa bi'izillahu anhu sayyidina wa musarrati wa rabbi ruhina syaihna syafi'i wa ya'jahu salama syamana syahmat bil hidam syahmat bitawi syahid wa rabbi jadiya jabadi Sayyid Sulaiman ya Allah Usul hadrati ruhiyah marhum Haji Tukijan Usul hadrati ruhiyah Imam Jayami Wa usulihim wa furihim wa duriyatihim wa libaitihim ajma'in Allah maghfir lahu wa fi mahwanahum wa nahirhum jannat al-abrar wa askanahum maqama Muhammad ya Allah Syai'ulillahi lahumul Fatiha A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin wa ila rahi jami'a baina madina jadina khadina sayyidina sayyidina nahnu gubran siyasyan jamali fil qutubil ladina lamna وسلم علي في هذا الكتاب سيدنا عبد الله السكندري رضي الله عنه ونفعنا في علوم الدين في الدارين آمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Fatihah sunnah madhimu kita ketiak Fatihah kagem awal rohlan jasadipun kula jenengan kiambak lan anak putu kula jenengan sedaya lan sedaya santri Allah fi ayyi makanin mugi-mugi kula jenengan sedaya anak putu kula jenengan sedaya kalian Gusti Allah tansah dipun paringi panjang umur lan ibadah tansah paringi tetep iman Islam istiqomah ibadah tansah dadosaken tiyang ingkang ahli ilmu, ahli amal, ahli ikhlas, ahli syukur, ahli taubat, ahli tawadhu, ahli tadhar, ahli taqarrub dari Allah Subhanahu wa taala. Lan tansah diparingi sehat lahir batin, dipun tebihaken sing sedaya penyakit lahir, penyakit batin. Tansah dipun paringi selamat saking sedaya bala donya, bala akhirat. Tansah dipun paringi barokah sedaya umur, barokah sedaya ilmu, barokah sedaya rezeki, barokah sedaya keluarga dan anak tuwa. Lan mugi-mugi sedaya kalepatan kula panjenengan tansah dipun ngapunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sawanci-wanci kula jenengan sedaya kapundhetin Allah. Kapundhet dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا في علوم الدين وفي الدارين آمين Allahumma rizukna hikmataka wa ansurna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah lana futuhal arifin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wajine bedini. Bismillahirrahmanirrahim. Wal qalbu yang dulu ila batini muratiha. Wal qalbu utawi ati iku yang dulu ningali apa qalbun. Iku yang dulu ningali apa qalbun. Ila batini ibratiha maring batini tuladani akwan ai ila qabaihiha tegese maring pira-pira alane akwan al batinati kang batin
Fayang tabiru mongko gawe ibarat apa qalbun biha kelawan akwan wa yaslamu lan nyelametake apa qalbun min syarriha saking alane akwan syai'in aradta lamun ngarepake sira ayakuna yen tono iku laka kadene sira apa izun kamulyan la yufni kang ora sirna apa izun biantas tafniya kelawan yento amri bi alla tastaghniya kelawan yento amri semugi sira anjamil asbabi saking pira-pira niku istafna yastafni tastafni napa fa napa kowe biantas tahniya kata kalan yen to amri semugi sira anjami asbabi saking sekabehane pira-pira sebab diwujudi musabbabiha kelawan wujudi zat kang dadekake sebabi akwan utawa sebabi asbab li'annahu krana setuhune musabbabiha iku batin kang langgeng fayakunu mongko apa ta'alluquka oleh gantungake sira bihi kelawan musabbab ana iku izzan mulya la yufni kang ora bakal sirna apa izzan fala tastaizanna mongko aja amrih mulya temen sira bizin kelawan kamulyan yufni kang sirna apa izin biatas tahniya kelawan yento ngalap cukup siro biya kelawan asbab mal ghibati sartani ngrasani an musyabbabiha saking dat kang dadekake asbab liannaha karena setune asbab iku faniyatun kang rusak fayakunu mongko napa ta'alluquka oleh gantungake sira biha kelawan asbab iku izzan mulya la yabqa kang ora tetep apa izzan bal yazulu bali ilang apa izzan bizawaliha kelawan ilangi asbab fa ini tazasta mo kelamun amrih mulya sira billahi kelawan Allah dama mongko langgeng apa izzuka kamulyan sira walam yakdir lan ora kuwasa sapa ahadun wong suci ayyudlika yento ngasoraki sapa ahad ing sira wa ini tazasta lan lamun amrih mulya sira bi ghairihi kelawan liyane Allah mimalin nyatane saking bondo au jahin utawa saking pangkat au nahwihima utawa sepadane malin au jahin bikan rokanta kelawan yen to condong sira ilaihi maring ghairihi waj'altahu lan dadiake sira ing ghair dadiake mu'tamadaka ing tetangganan sira wa ghafalta lan tegese lali sira an maulaka saking bendoro sira fala baqa mongko ora ana langgeng iku maujud li zika maring mulya sira id la baqa krana ora ana langgeng iku maujud liman kadune wong anta kang utahi sira bihi kelawan men iku mu'tazan wong kang amrih iku mu'tazun wong kang amrih kamulyan walidalan karena mungkun-mungkun la baqa'a sami'a krungu sapa ba'dul arifina setengah pira-pira ahli ma'rifat krungu sahson ing awa-awaan ya bagi kang nangis sapa sahson faqala mongko dawuh sapa ba'dul arifin lahu maring sahs ma iku apa sa'nuka utawi tingkah sira faqala mongko jawab sapa sahs
mata mati sapa ustazi guru ingsun. Sapa ustazi guru ingsun faqala moko dawuh lahu maring sakhs sapa arifu wong kang ahli marifat wali malan karena apa jal dadi aku sira ustadzaka ing guru sira dadi aku man ing wong yamutu kang mati sapa man yamutu kang mati sapa man. Para sedaya kula mulyakaken, para sedaya kula mulyakaken, dumateng sedaya sesepuh bini sepuh, dumateng para alim ingkang sami rawuh, khususipun dumateng Shahibul Bait Bapak Haji Kadafi dan Ibu Haji lan sedaya keluarga besaripun ingkang kula mulyakaken, sedaya jamaah pengawasan kitab Al-Hikam rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula njenengan sedaya dipun panggihaken malih karena Allah wonten dalem mriki. Mugi-mugi pepanggihan kita bekto manfaat lan barokah. Amin. Allahumma amin. Nerasaken dawuh kula malam Sabtu inginane. Nggih. Dawuh niki hubungane kali kawontenan akwan. Akwan niku maghairullah. Sesuatu saliyane Gusti Allah. Bahasane akwan utawa makhluk ingkang wujud teng kiwa tengene kula jenengan iki. Nggih. Dadi kula jenengan niku nggih makhluk. Lah saliyane Gusti Allah niku nggih makhluk. Masyaallah niku makhluk. Lah saniki kula jenengan pepanggihan kalih akwan niku saben dinten. Saben melek, saben napa pun kula jenengan ketemu kaliyan makhluk. Nggih. Ingkang wonten tenggene badane kula jenengan niku setunggal nafsu, setunggal ati. Nggih. Fa nafsu tanzuru ila dhahiri ghiratiha. Ai zinatiha ad-dhahira fatakhtaru biha wa tahluku sahibatuha. Wa tahluku sahibataha. Kula jenengan nyawang kawontenan keberadaan teng kiwa tengene kula jenengan. Nggih. Niku kula jenengan ningali kelawan nafsu lan ningali kelawan hati. Lele ningali kelawan nafsu niku tondo tengeri. Nggih. Fadhtaru biha wa tahluku sahibataka. Sahibataha. Setelah kita memandang nafsu kita memandang. Kula jenengan ketemu dengan apapun yang ada di dunia ini. Kok sak sampuni ketemu setelah kita ketemu. Niku merubah pola pikir kita, merubah hati kita, merubah diri kita. Lah merubahnya arah kemana? Arah kerusakan. Jadi kula jenengan ketemu karo perkara. Lah sak sampune kula jenengan ketemu kali perkara niki kok arah pemikiran kita, arah perjalanan kita ini menuju kepada kerusakan. Maka yang sedang melihat itu adalah nafsu. Jenengan belum bertemu dengan sesuatu sendirian, tidak ada apa-apa, hatinya tenang, tidak ada rasa kebencian apapun kepada siapapun. Maten-maten jenengan dipertemukan oleh Allah dengan seorang makhluk. Akhirnya pertemuan panjenengan ini terjadi sebuah pembicaraan. Nah, setelah berbicara ini, yang tadinya jenengan sak durunge omong-omongan itu nggak ada rasa apapun.
Akhirnya ketemu, begitu ketemu akhirnya ada rasa kebencian, rasa pegel, rasa gak seneng, rasa pingin merusak. Berarti yang sedang bertemu itu adalah nafsu. Nafsu. Sakit kami. Bisa ya. Jadi kalau jenengan ketemu dengan seseorang. Nah setelah ketemu niki ada terusani hal-hal yang tidak baik. Maka yang sedang bertemu ini adalah nafsu. Kalau jenengan sering mengalaminya, tadinya gak ada apa-apa, santai gitu. Mulanya kalau jenengan berhati-hati. Ketika pertemuan ini mendatangkan madorot, bahaya, maka lebih baik tidak bertemu. Gimana? Lek ketemu niku ndadekne engko malih pegel karo sapa, ngrasani sapa dan seterusnya. Maka hindarilah pertemuan itu. Kita lebih baik tidak ketemu dengan hal yang mendatangkan kerusakan. Karena yang bertemu itu adalah nafsu. Ternyata kedua, apa berarti kita harus gak boleh ketemu dengan siapapun? Ya mboten. Iku lek jenenge ngoten jenengan ndak paham dengan pengajian ini. Nggih. Nah, sekarang yang kedua, nanti kita bandingkan dengan yang kedua. Wal qalbu yang dulu ila batini muradiha. Ai ila qabaiha al-batinah. Fayatabiru biha wa yusallimu min syarriha. Yang kedua adalah hati. Hati dan nafsu ini tempatnya sama ya. Tempatnya sama. Mulanya kadang kalau jenengan tidak begitu bisa membedakan antara inti kata hati atau kata nafsu. Caranya bedanya ini. Wal qalbu yang dulu ila batin ibratiha. Kalau jenengan juga bertemu dengan makhluk. Nah, ketika dalam pertemuan ini hati itu berperan bagaimana? Yang dulu ila qabaihi al-batinah fayaqtabiru biha wa yusallimu min syarriha. Kalau yang pertama tadi, sebelum saya jawab yang kedua, ketika kita bertemu dengan seseorang dan setelah pertemuan ini akhirnya menanamkan kebencian dan seterusnya, timbul kebencian, timbul kedengkian, timbul balas dendam dan seterusnya, karena kita setelah bertemu dengan seseorang, maka yang bertemu ini adalah nafsu. Nah sekarang kalau yang kita temukan ini adalah hati, ini bagaimana? Gambarannya kita bertemu dengan seseorang lagi, entah itu perempuan, entah itu laki-laki, entah itu tua, itu bono, bocili, bogede, kita bertemu dengan seseorang. Setelah dalam pertemuan ini kita juga bertemu dengan qabaih. Qabaih ini hal-hal yang tidak baik. Jenengan dijak ngrasani, jenengan dijak ngomong nih elek tentang sesiapa saja. Kita bertemu dengan seseorang, wong niki menerangkan dengan jelas tentang kejelekannya siapapun. Nah, karena yang kita temukan adalah hati kita, maka hati kita ini menerima semua pembicaraan jelek dari orang yang jenengan ketemu itu. Dan setelah dia menerima, dia mengartikan dalam hatinya bahwa hal ini adalah sesuatu yang tidak boleh saya tirukan dan sesuatu yang tidak boleh saya sebarkan. Ini namanya hati kita bertemu. Kita ketemu dengan hati. Makanya ketika kula jenengan bertemu dengan siapapun, maka siapkanlah hati kita
jangan menyiapkan nafsu kita. Lek sing disiapno nafsune jenengan terbakar. Akhirnya melu. Oh ya temen terakhir, itu terbukti winginane ya wis ngene. Malah menguatkan. Tapi ketika yang bertemu itu adalah hati panjenengan, jenengan terima. Ternyata hal yang semacam itu ini tidak baik. Berarti saya harus menghindari hal-hal yang semacam itu. Ini perbedaannya hati dan nafsu. Nanti kalau jenengan ini belajar. Nanti setiap kita keluar dari rumah, setiap kita niku bangun tidur, tangi turu. Mari kita siapkan hati kita. Nih, hati ini awal jangan menyiapkan nafsu. Lah nyiapno nafsu, jenengan tangi turu niku tukaran. Nggih mboten? Tangi turu tok niku lho tukaran. Tangi turu ajenge wudu kan niku dilele gak kena. Jenengan kadung pipis. Bengok-bengok tok. Nggih mboten? Mengapa? Yang disiapkan adalah nafsunya. Nggih. Kalau yang disiapkan hatinya, ini adalah kesalahan saya. Mengapa saya tadi malam, mengapa saya kemarin sore tidak ngecek nih alat-alat nih, buatan ngontrol nih. Tapi kalau yang disiapkan nafsunya, marah-marah dong, gimana? Nah, sudah, ya tinggal megawe sedino nyampur nang omah, gimana? Ini gara-gara keran macet dong, gimana? Bukan lebih dari itu. Kalau lebih dari itu, nafsu yang kita siapkan, wah, gampang loro kalau jenengan. Gimana? Nah, ini siapkan hati kita. Jangan menyiapkan nafsu kita. Lek sedaya warga niki purun menyiapkan hati setiap bangun tidur. Indonesia ini damai. Gimana? Jadi dulur-dulure kula jenengan niku tangi turu nyiapne nafsu tok. Oke, tok tadi. Nggih mboten. Nah, kita belajar dari diri kita sendiri, mari kita siapkan hati kita. Mulai tidur. Nggih. Tadi tangi turu niku atine sing ditonton sih. Aja langsung ngadeg. Nggih. Nah, saya siap bertemu dengan apapun. Ketemu api, tangi turu, kopi wis mepah, alhamdulillah. Nggih. Tapi ketika ini nafsu yang bangun lebih dulu dan disiapkan lebih dulu, walaupun kopi sudah ada, isih enek sing kleru. Karena nafsu selalu memandang dengan kesalahan. Memandang yang paling benar adalah dirinya. Orang lain benar pun masih salah. Ini sing paling bahaya. Bon, terlanjutkan ya. Saat ini sing niku saged ditampi, bisa diterima. In aradta ayyakuna laka izzun la yufni bi an tastaghniya an jam'il asbabi bi wujudi musabbabiha li'annahu baqi fayakunu ta'alluquka bihi izzan la yufni. Ini agak beda pembahasan, tapi masih ada hubungan dengan sebelumnya. Ketika engkau menginginkan kemuliaan abadi, ketika engkau menghendaki kemuliaan abadi, maka yang engkau lakukan adalah meletakkan hati kita pada garda yang paling depan. Untuk apa? Untuk memandang musabbabul asbab dan untuk menghilangkan asbab. Karena apa?
Karena musabbabul asbab itu adalah sesuatu yang abadi. Ketika kemuliaanmu engkau gantungkan, engkau hubungkan dengan musabbabul asbab, maka engkau akan mendapatkan kemuliaan yang abadi. Iki murate kita iki. Nggih, di rumahane ngoten kan bulet. Nggih. Apa musabbabul asbab? Nggih. Nah, dijelaskan nggih. Alon-alon mawon. Nggih. Setiap diri manusia, nggih, saben-saben kula jenengan ini, setiap diri manusia ini menginginkan kemuliaan. Nggih. Kemuliaan ini ada yang abadi dan ada yang tidak abadi, yang sifatnya sementara. Ketika engkau menghendaki kemuliaan abadi, maka siapkanlah hatimu pada barisan yang paling depan dalam hidupmu. Untuk apa? Untuk bertemu dengan musabbabul asbab. Bertemu musabbabul asbab ini adalah bertemu dengan zat yang menjadikan sebab. Siapa zat yang menjadikan sebab? Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya apa? Manane ngeten. Kula jenengan dalam hidup ini bertemu dengan sesuatu yang menyenangkan dan sesuatu yang tidak menyenangkan. Ketika kula jenengan bertemu dengan sesuatu yang menyenangkan, maka kembalikanlah semuanya kepada Allah. Kula jenengan bertemu dengan saudara-saudara, dulur-dulur, do sehat kabeh, do waras kabeh, do sugih kabeh. Tumpakane wis mobil kabeh, omahe wis apik kabeh, anake wis mapan kabeh. Jadi kan siap bertemu dengan saudara yang semacam itu. Siap napa mboten? Misalnya jenengan punya saudara 4, papat niki dulur kandung. Jurale omahe adoh-adoh. Sitok Banyuwangi, sitok Sumatera, sitok Kalimantan, misalnya ngoten. Jenengan siap apa enggak bertemu dengan saudara yang sukses ini? Yang kita siapkan itu apa? Yang kita siapkan adalah hati kita. Untuk apa? Untuk berterima kasih, bersyukur kepada Allah yang telah apa? Menjadikan saudara-saudara kita ini menjadi orang yang sukses. Wongi sukses, anak ayo sukses, putune yo sukses kabeh. Lah kebetulan jenengan teng mriki jenengan kurang sukses, anake urung sukses, putune babar pisan. Bertemu dengan ini siap apa enggak jenengan? Lain jenengan gak siap, jangan bertemu dulu. Karena orang ini yang paling sulit dalam hidupnya adalah menerima kejayaan dan kesuksesan orang lain. Ya betul. Niki, melalui siapkan hatimu terniki, bertemu dengan hal yang menyenangkan pun engkau harus menyiapkan hatimu untuk mengarahkan jami'ul asbab biwujudi musabbabiha. Niku lek mboten ditata atine jenengan sowan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo yu pinarak, alhamdulillah dangu ramu-ramulan. Lingguh pinarak, monggo pinarak. Kursine niku wedi Allah Bu. Nggih. Lek jenengan atine gak siap lek takok niku ya nyenengne. Nduk ngene iki apa ya selunas lek kredit. Nggih. Karena apa? Hatinya tidak siap. Dilingkuhne kursi HP ngono ya lek takok iku ya wis lunas temu bayar. Pegel ya. Nggih mboten? Nggih.
ngersakan tidak pundi Mbak Yu mangke kula dukaken jenengan ditutupane mobil. Iki mobil sapa? Nyilih apa tamu dhewe? Nek takon iku serba nglarakne hati. Itu bukan pertanyaan dari hati, tapi pertanyaan dari nafsu. Nggih, betul. Disuguhi daran iwak sapi nunggalane, iki mesti dibayar burung nek belanja. Nggih. Diracun dengan sini. Nggih, betul. Mulane siapkan hatimu untuk bertemu dengan siapa? Siapa? Niki ketemu karo dulur sing sukses. Niki mawon nek kula jenengan mboten siap atine, jangan bertemu dulu. Karena akan timbul kebencian-kebencian semacam itu. Nggih mboten. Ngedeni tur ngisin ini mboten wangun. Mboten sae. Nggih. Tapi ketika kita bertemu dengan membawa hati, akhir alhamdulillah ya Allah, ternyata adik saya dulure jenengan. Bunga jenengan ketemu dulure sukses, ponakane jenengan sukses, seneng banget. Senenge dohiron wa batin, lahir batin jenengan seneng. Nggih. Tiyang sing seneng lahir batin, kali tiyang sing seneng tapi dohirin tok. Niku kan benten nggih. Benten rasanya. Nggih. Mulane tidak ada rasa. Boten jenengan boten bakal entuk kamulian dengan silaturahmi itu. Jenengan akan beratkan kehinaan dengan silaturahmi itu. Karena apa? Sakwise silaturahmi merompal samene mulai. Nggih. Akhirnya mungkin. Iya, isih terus di sekolahnya karo bapak karo ibu kono. Lah nyekolahane sampai tutup, giliran aku sekolah yo kono ra yo kono. Akhirnya mungkin sedaya sing wis mati niku malah dielek. Ngedeni betul. Kerusakan terbesar dalam diri kita. Karena apa? Kita bangun tidur yang kita bangunkan dulu adalah nafsu. Hatinya tidak tertata. Sakit nggih tapi bisa. Mulane ketika nafsu niki mboten ditoto, tidak akan mendapatkan kemuliaan dalam hidup. Kapanpun niku. Jenengan ngaji niki pun tidak akan mendapatkan kemuliaan. Jenengan beribadah pun tidak akan mendapatkan kemuliaan. Sebab napa? Tiang niki ketika nafsunya di depan pun disalap tempun di kemawon niku ngrepoti. Nggih. Karena apa? Dirinya sendiri sudah rusak. Nggih. Pun disalap tempun di mawon, salah jero langgar rusak, jero masjid rusak, nggih mboten? Nggih. Nang yasinan rusak, nang organisasi apa rusak. Lane jaga hati kita. Pun dilanjutkan nggih. Mboten. Mulai fayakunu ta'allaqu bihi. Maka hubungkanlah hatimu dengan Allah. Nggih. Matur-matur kita bertemu dengan sesuatu yang tidak menyenangkan. Yang tidak menyenangkan itu apa? Nggih. Sesuatu sing bahayani teng jenengan dan seterusnya. Pokoknya gak menyenangkan. Alhamdulillah jenengan sudah merasakan tentang nikmat Allah yang diberikan panjenengan. Ini adalah sesuatu yang sangat besar di hati. Jenengan merasa selalu bersyukur dengan semua pemberiannya Allah. Akhirnya jenengan matur nuwun tok dhateng Gusti Allah. Lah matur-matur jenengan bersilaturahmi kepada saudara panjenengan. Nggih. Dilalah, paham dilalah. Dilalah. Itu bahasane wong Jawa. Dilalah. Keluarga sing jenengan parani niku nyuwun sewu. Wah, wis tempate di pinggiran. Omahe cowili. Nggih. Ditempatin jenengan niku kursine kudu ambruk. Karena jenengan pas lengguwe kula. Oh, harus berhati-hati orang kados kula niku lungguh kudu hati-hati. Harus lihat kondisi yang mau diduduki.
Mboten kuat ambruk. Wah, jenengan tulungso banget. Iki terus kepiye kok koyo ngene iki. Ngoten. Jadi keadaan yang jenengan silaturahmi yang kedua ini berbeda jauh dengan yang pertama tadi. Lah, niki jenengan ketika kita tidak mengembalikan jami'ul asbab biwujudi musabbab, kita akan juga menghina. Iya benar. Menghina. Wis jenengan silaturahmi nang ngene dulur sing sarwa kekurangan. Ngoten. Lek takok. Nduk sampean mama wis pirang tahun nduk? Pun gak 11 tahun yo. Lah 15 tahun ki nyapa awakmu? Kok omah ora duwe. Kursi ora duwe. Pedah yo ora duwe. Mlebu ning pawon masalah pawonmu yo kaya ngene. Kompor yo ora enek, baskom wis penyot kabeh kaya ngene. 15 tahun mbok yo apa uripmu? Sakit hati apa tidak? Ketika nafsu yang di depan. Tapi ketika hati yang ada dan menggantungkan jami'ul asbab ila musabbib wujudi musabbab. Nggih. Jenengan ningali adik jenengan boten pada keadaan harta. Tapi keadaan hatinya. Ya Allah, adikku dalam keadaan yang seperti ini ternyata kesabarannya dan kualitas ibadahnya jauh daripada saya yang sudah semacam ini. Tenang, santai, tidak menunjukkan tentang kekurangannya. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Niki ketika hati kita yang ada di depan, kita mampu menerima keadaan apapun. Nggih. Betul. Riyen enten ahlun nabi putune Kanjeng Nabi nggih. Dadi teng mriku kengene putune Sayyidina Ali. Kanjeng Nabi tengene Siti Fatimah, Sayyidina Husain, lah gadah putra namine Sayyidina Ali nggih. Sami kali jenenge Mbah Ali Zainal Abidin. Sayyidina Ali niku nggih nate salat teng masjid. Salat teng masjid niku dilole ngantos keri wonten. Sampai semua jamaah niku pun telas. Piyambake niku tasik nerusne salat teng masjid. Lah manten-manten pada waktu jamaah tadi enten seorang saudagar. Wong niku duwe toko nang pasar. Niku was adzan terus tumut jamaah. Karena dia seorang pedagang, akhirnya tas niku digawa. Tas sing ngoten niku isine kebek duit dibeto teng masjid. Isinya 1000 dirham. Mantun salat, wiridan, krono kesusu silak neng pasar malih, tas niku ketinggalan. Tasnya ketinggalan niku piyambake kaget ajenge bayar, ya Allah. Tas kula keri teng masjid. Akhirnya dia balik. Lagi. Wangsul madosi tas-tas niku. Teng masjid niku pun sepi. Tinggal satu orang sing tasik salat. Karena ini bukan hatinya yang di depan, tapi nafsunya. Nafsune sing ning ngarep akhire mlebu ning jero masjid, sik eruh wong salat goleki tase gak enek. Niki wong salat niku penggawean apik napa lho? Salah. Karena hatinya yang kotor, nafsunya yang di depan, nyawang wong salat niku dudu kaya wong salat. Nyawang wong salat itu adalah maling. Nggih betul. Mengapa? Hatinya di belakang, nafsunya di depan. Oh, wong kae mestine sing nyolong duit. Nggih, akhirnya dinteni Pak, salat rasa suwi-suwi. Maling dan ngomong maling.
Nggih, rasa pura-pura salat. Nggih. Ngomong niku teng mriki. Sampeyan iki maling, gak usah pura-pura salat. Nggih, salatmu kan krana krungu aku kreket-kreket mlebu ki mongko. Ayo dhuwitku selek ndi. Nggih. Akhirnya tiang niki begitu. Mireng niku lek salat dipercepat. Akhirnya salam. Nggih, matur salam. Langsung dicek-cek duitku mbok selek ndi. Nggih. Akhirnya kaget yang sepuh niki. Oh nggih, arto panjenengan pinten. Gak usah pura-pura goblok. Nggih. Wis sing njupuk dhuwitku mah. Nggih. Ku pinten sedaya totale? 1000 dirham. Saiki mbok selek ndi. Wis maling gak usah ngomong, pura-pura salat. Nggih. Akhirnya tiyang sepuh niku pripun? Nggih, kula pundhute, kula jupukne. Arto jenengan pinten 1000 dirham. Nggih. Saestu kula nyuwun dhateng panjenengan, ampun jenengan siarne teng pundi-pundi. Ojo sama ngomongne sapa-sapa. Ayo saiki cukup duwite sampeyan. Niku. Akhire ya wis tak turuti. Tapi lek gak mbok jang cukupne tak laporne ben diketok tanganmu. Akhirnya terus dijak teng daleme, dijak mlampah dugi daleme. Nggih, dugi dalem ini kali tiang sepuh niku wau dipundhutaken arto 1000 dirham diaritas. Nggih, niki artone jenengan genep 1000 dirham. Ya wis, saiki tak tampani. Tapi sesuk sampean nyolong maneh tak laporno, diketok tangan. Nggih. Akhirnya niki pedagang niku langsung dengan gagah beraninya dia. Karena nafsunya di depan dan merasa dia menang. Lah mantun ngoten nggih, sak sampune niku diparingaken piyambake wangsul, pasar ditutup, piyambake wangsul teng griya. Wangsul teng griya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Terus sing setri sanjang, Mbah. Nggih, apa Dik? Wau jenengan tasih kengsun. Niki kula buta wangsul, niki tasih jenengan. Akhirnya kaget lho. Lah kamu sapa sing tak jaluki dhuwit 1000 dirham kamu yo ngekek kemah. Akhirnya kaget niki. Akhirnya mikir-mikir. Lah sakwise mikir-mikir niki, lha iki terus tasih sapa? Dhuwit 1000 dirham sing dikekni wong tuwa iku dhuwit sapa? Iku ki tasih piyambake dituk wis 1000 dirham. Akhirnya pedagang niku madosi malih griyane wong tuwek niku. Terus takok, Mas, dalem niku daleme sinten to? Oh jenengan mboten semeta. Mboten. Niku daleme putune Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali Zainal Abidin. Wah, akhirnya tiang niku pedagang yang congkak dan sombong niku wau. Niku mluwayu mriku madosi terus dodok-dodok kali beto arto 1000 dirham niku. Nyuwun pangapunten Gusti. Kula niki umat panjenengan sing boten semerep kalih Gusti niki. Pangapunten sekathah. Nggih, kula sampun nuduh panjenengan maling. Kula sampun memaki-maki panjenengan. Mungkin teng donya niki tiyang sing menapa niku wantun maki-maki kalih panjenengan kalih putune Rasulullah. Namung kula ageng sanget dosa kula dhateng panjenengan Gusti. Pripun Sayyidina Ali? Pak, mboten napa-napa. Nggih, niki arta niki pun hake panjenengan. 1000 dirham niki milik panjenengan. Pantang bagi ahli Nabi untuk menerima uangnya kembali yang sudah kami berikan. Niki wisine mboten karu-karuan. Akibat kenapa? Hatinya di belakang, nafsunya yang didahulukan. Nafsu di sini. Nggih. Mulane kula jenengan iki hati-hati. Lah napa kok Sayyidina Ali Zainal Abidin sampai kados ngaten? Nggih. Sing sapa wongi pinter nutupi aibe menungso, mongko
tiang niki bakal ditutup aib teng akhirat kalian Gusti Allah. Mulane Sayyidina Ali tidak ingin, mboten kepengin wong iki berkelanjutan anggene atine niku rusak. Mboten kepengin tiang niku atine rusak niku berkelanjutan. Akhirnya kali Sayyidina Ali niku terus dicukupne duit 1000 dirham. Kata lho, dirham niku uang perak, dinar niku uang emas. Nggih, duit perak. Niki kanggo nutupi nambani nggih manusa. Butuh pengorbanan. Nggih, akhirnya waras dia. Tobat dan berhati-hati. Lah kula jenengan kalau sampun nggih ngaten. Sakniki. Monggo dandani ati niki ben selalu ada di barisan paling depan dalam kehidupan kita. Gitu. Saged ditampi nggih. Gambaran ingkang kula critakaken saged nggih. Fala tastaizanna bi izni bi an tastaghniya biha mal ghibati an musabbabiha di annaha faniyatun fayakunu ta'alluquka biha izzan la yabqa bal yazulu bi zawaliha fa in tazasta billahi dama izzuka wa lam yaqdir ahadun wa lam yaqdir ahadun ayyudillaka wa in titik mandang. Melani ketika seseorang hatinya selalu ada di depan, dia akan mendapatkan kemuliaan abadi. Kemuliaan abadi ini pripun maksudnya? Kemuliaan yang tidak dicari secara teori dohir. Jadi kemuliaan itu sifatnya alamiah, memang murni pemberian Allah. Jadi kemuliaan niki sifatnya alamiah, memang murni pemberian Allah. Terangkatnya derajat bukan karena rekayasa dan bukan karena jual beli. Jadi Mang Jaya niku diangkat kalian Gusti Allah. Itu diberikan kepada siapa? Diperengaken dumateng setiap diri manusia. Artinya dumateng kula panjenengan sedaya niki berhak untuk menerima izan minallah, kemuliaan dari Allah. Kapan? Sing kados kula aturaken. Siapkan hati kita dalam barisan yang paling depan dalam kehidupan. Pun toh jenengan mangke disalahi kados napa pun, dizalimi semacam apapun, jenengan tidak akan pernah merasakan bahwa panjenengan dizalimi. Sebab napa? Jenengan hanya memandang, orang ini tidak akan mungkin kuat untuk berbicara zalim kepada saya tanpa diberi kekuatan oleh Allah. Berarti orang ini menghina saya atas kekuatan dari Allah. Ini menunjukkan bahwa saya ini penuh dengan kesalahan, dan caranya Allah mengingatkan saya dengan menurunkan orang-orang yang zalim kepada saya. Niki. Jadi mboten nanti kados Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani niku wali ni Gusti Allah sing banget ditutupi kalian Gusti Allah. Sampai tengeriku kalian keluargane mlebu omah mon mboten pareng. Karena apa? Uwais Al-Qarani niku digendeng kali keluarga. Dianggap gila oleh keluarganya. Setiap keluar niku diantemi bocah cilik-cilik. Orang gila ngono diantemi. Lek diantemi niku yo kenekan, kadang kena sirah, kadang kena awak, kena nopo. Niku piyambake namung mendel matur, Mas,
menawi jenengan ngersakaken nganten kula monggo mboten napa-napa. Tapi ampun gedhi-gedhi nggih watune. Nggih, namung ngoten. Lah napa kok gawe sing gedhi? Mungkin lek kula niku terus ngedalak sampai melecet metu gedhiye, kula dadak kangelan anggene sesuci. Nggih. Dadi dioten nate bales. Diantem nggih mboten nate bales, mempersilahkan milih sing pundi monggo. Nggih, monggo. Mengapa? Kok gak nesu? Mboten. Nggih. Nanti nggih. Waline Gusti Allah nggih. Niku melampah-melampah teng griya niku piyambakan mantun ibadah salat piyambake niku moro-moro kerentek pengin lawuh kikil unta. Kikil unta bah kikil nggih. Nah, kikile unta. Membayangkan pengen iki maem lawuh kikil unta cek enak. Kalau jalan sering nggih membayangkan sik salat Allahu Akbar. Salat pengen iki ku mari salat nego goreng enak. Nggih. Nah, begitu salam lesai damlakan sego goreng. Kan nate nggih. Nah, niki membayangkan untuk sholat, membayangkan mari ngono terus lawuh kikil unta. Akhirnya mandap medal ke griya teng pasar tumbas kikil unta. Tumbas kikil unta diadai cara saniki jadi kresek lah. Nah itu betawangsul. Betawangsul kali nyakil kikil unta niku lintas tegene nggon permainane anak-anak. Bocah cilik-cilik bermain. Lah bocah cilik-cilik niku enak-enak main niku langsung mandek. Langsung mandek niku niki nyangking iki lho langsung duding. Hei Yahudi liwat, Yahudi liwat, Yahudi liwat, Yahudi liwat gitu. Niki tiyang sepuh niki toleh Yahudi ki sing dijiring wonten Yahudi liwat ngoten. Akhirnya piyambake sing krana sing liwat namung piyambake dia memandang dirinya, ya Allah, saya adalah Yahudi menurut mereka semua. Aku ki Yahudi mungguhe wong bocah cilik-cilik kuwi. Akhire niku nangis tengarsane Gusti Allah, kikil niku disedekahne. Bu, jenengan kersa jangan kikil. Kersa Mbah, niki jenengan jangan pun jenengan pek. Kula bocah diparingi. Nangis dugi griya sujud sedeng-sedeng. Tobat tengarsane Gusti Allah krono sudah berjalan melangkahkan kakinya, nafsunya di depan, hatinya di belakang. Ya Allah Gusti, pangapunten ingkang kathah Gusti, kula sampun duraka dhateng panjenengan. Keranten kula nuruti hawa nafsu kula, mboten nuruti kalih dawuh panjenengan. Ya Allah, pangapunten sing kathah taubatan nasuha. Lek kula jenengan ngoten niku dudu dosa. Nggih mboten? Wah itu lumrah banget, halal banget. Kula kikil tumbas mboten ngutin. Nggih. Kula kikil niki tuku. Ora nyolong. Tak masak ya ganti masak sing bener. Halal. Nggih. Sebab napa? Kula jenengan dereng kober mengarahkan hati kita untuk sampai ke sana. Gimana? Nggih, awake dhewe tasik sibuk dengan kebutuhan dohiriyah kula jenengan masing-masing. Sehingga kebutuhan hati belum terpenuhi sepenuhnya. Atine kula jenengan dipasang gurune pada waktu-waktu tertentu. Kapan kula jenengan sering memasang hati kita di depan? Ketika kita sedang membutuhkan orang lain. Gimana? Akhirnya hati kita di depan, tapi ning arepe niku gurmet fata burgana. Menghurut. Sebenarnya nafsu yang di depan,
tapi ben koyo ati sing nengar. Artinya apa? Kita mau menempatkan kebaikan, mata kita memandang dengan kebaikan, telinga kita mendengarkan dengan kebaikan, lisan kita berucap dengan kebaikan. Kapan? Ketika kita akan membutuhkan orang lain. Jenengan duwe gawe kurang 2 wulan, api. Kurang 3 wulan digawe nuwapi karo tangga nyapa pinarak yu. Nggih monggo pinarak riyin. Matur pinarak nggih digawe kopi, dijak omong-omongan penak. Kok gak nyentil-nyentil iki ngantoran to. Nggih. Wes enek tanggane repot titik ndoh wewang-wewang. Akhirnya mikir, iki jane wong kena apa ngomong rapi temen. Alah mari ngono seminggu maneh ngoten atur-atur. Yo benjing kulone ajenge nganu apa niku lho rapi nikahne juga. Nggih jenengan kula suwun tulung ewang-ewang teng griya nggih. Wis mulai dina Senin kemarin dina Jumat. Niku kopi sak gelas sak pinggir njaluk ijolne waktu seminggu. Oh apikmu gur mek ngono kuwi to gah aku teko. Apik gur diluthok. Melani ketika tidak keluar dari hati, kebaikan itu tidak akan mendatangkan kemuliaan. Sakit gitu? Sakit tidak? Muka-muka ketulah dengan. Jadi ben bahakin mulya niku kersane langgeng minallah ngoten lho nggih. Jadi jangan kita baik ketika kita akan membutuhkan orang lain. Api sing krono apine butuh karo wong liya niku itu bukan hati yang di depan, masih tetap nafsu yang di depan. Nggih. Lan kula jenengan wis neduh jauhkan diri kita dari pamrih. Nggih. Ben sing tanpa pamrih mawon pun. Apik ya apik ngoten mawon. Ora pengen kepiye, Nanti izan minallah. Kemuliaan yang murni dari Allah, sifatnya alamiah dan tidak akan luntur selamanya. Tentunya ngantos dumugi akhirat. Mugi-mugi saged nggih. Sampun nggih. Wis materi kali ini mugi-mugi kula nggih saged ngecakne teng awak kula nggih. Panjenengan masing-masing saged menempatkan pada diri masing-masing. Saged niki namung pitulung saking Gusti Allah, hidayah saking Gusti Allah. Allahumma amin. Al-Fatihah.